Masak sop ae, ra sida masak tempe. Ki mau rencanaku masak tempe, ya wis tuku tempe bareng, tapi ra sida malah ganti haluan masak sop. Ya wis iki sope ya wis tak cemplung-cemplung ning ngene iki ya guys, wis tak bumboni. Nah, iki sope wis dadi, terus lanjut goreng tempe. Iki tak marinasi ngene sik ya guys, tempene terus lanjut digoreng. Oke, terus lanjut masak ceker ndase yo guys. Iki wis tak godhog sampai empuk. Terus dicepakne bumbune ngene iki, rodok pedes ya ora apa-apa. Terus lanjut tak goreng. Nah, bareng ngono langsung tak ulek, tak wenehi uyah karo gulane pisan bendang alus. Terus tak tumis meneh tapi rasa suwi-suwi, terus langsung dijeguri banyu sithik ae. Oke ya ora apa-apa ding, terserah sesuai selera. Nah, terus tak jegurne ndas karo cekere sing wis digodhog mau lho, guys. Nah, lek wis umum terus tak tambahi kecap manis yo, guys. Biasalah senenganku oke kecape. Nah, iki sampai rodok sat ngene yo, guys. Terus dirasakne kurang piye, kasinen apa ora. Taram, wis dadi guys, jangan sop. Iki mau lau enek tempe goreng karo ceker endas tak masak kecap pedes. Iki masih omek ngene yo enak loh guys. Ya wis, selamat mencoba di rumah.